memanismu kang mu jiwa kromonem ya agaweron ting gale suasana apa yang ngono iya saking Pak De ingkang wonten dalam ngajeng menika ngersakaken ingkang emat menika ngersakaken podang kuning mekaten nggih monggo kasumanggaaken saka oh nggih nggih mboten sate goleke wong niku malah ajeng kula gua oke mangga mangga tak simpen ana kamarku ya
Ya Allah. Lucu. Aku iki kaya cilik aku abene ngene. Oh, cilikmu kaya mbote ya. Lah. Iya, Allah. Tak tumbase, Mas. Arek ditumbas. Aku gawe wingi ora dadi ngene iki ya. Dadine? Dadi kopiar. Ya. Yeah. Tak simpen ana ka Banuun Tondo Moto Tondo Moto Sanadyan Toramisro sampun nggih.